hati yang juang ya sirasiran pantengan Wah, luar biasa elok kangge sangat lho. Dasare suarane bantas tur jogete yo mumpuni. Kula ora mokal dadi sinden sing laris, dadi sinden sing payu. Nggih. Oh. Lah Mbak Ayu iki lho, Piye? pitik-pitikan jogete apik ya di sawang. Lah biasane aku pitik-pitikan kayak pitik mencret tok. Ya ora apa-apa. Dibengok ini kan dobol wong pitik kok dipaiti. Kabeh kuwi proses, Jas, kabeh kuwi proses. Jenenge wong kuwi pengen pinter kuwi saka ora iso sik, pengen iso saka ora iso. Lah nek upamane ya. Upamane bagian pinter aku, bagian goblok kowe ya ora ngerti. Jenenge sing penting kuwi kanca ora buka wadi. Angger kanca ora buka wadi. Upamane aku mangan soto, kowe mangan ya kowe mau nggur sambel karo glugu kuwi ya ora ngerti. Angger kanca ora buka wadi. Heeh. Dadi upama aku ki ngombeku sprite, kowe ki ngombemu nggur banyu peceren, kuwi ya ora ngerti. Angger kanca ora buka wadi. Paham? Kak. Ora apa-apa. Ini alon-alon ngene ya ya suwe-suwe nek ya pinter di. Lah iya, aku ngene tak nggo pelajaran kok. pelajaran Ih. Ngono kuwi kok. Ngapa? Pengen kok? Pengen. Ya ketoke ditawake kacang ya. Kepae ora ditunggoni jar ditawake. Mbok kira gelem aku. Lah moh kok gelem. Ketok gelem. Tak ketok go gantungan kunci. Mumpung yo jauh lho. Gak nek aku Anin karo Mbak Niken. Nah, didampingi karo Mbak Niken. Nah, Anin didampingi karo Mbak Niken. Heeh. Aku didampingi sapa? Aku didampingi kamu ya. Kamu didampingi siapa? Kamu. Kamu didampingi Mbah Mutin. Incer. Pak Sudi. Aku tak lungguh ya. Ya lungguh. Lungguh kene lho maksudku. Ya gak apa-apa. Karo ngematne adikku. Niken. Anin iki ya kowe mau sarjana seni ya lho lulusan tari. Oh. Acare Reno kuwi. Oh. Ajar. Oh. Saora-orane aku ya SH. Sarjana hukum. Tuh, lha apa? Susah hidup. amin itu. amin iki tengah wengi iki wayahe donga mati-matine Jare kowe ya tak tukokne madu hitam. Dadi hidup terus langsung. lagune apa Nduk Anin? Nah, mumpung si ana wektu. kula manut Mbak Niken mawon Oh, apa Niku wae Niken enten pamundutan to. Apa kuwi? Lho, enten dewa mboten? apa pemundutane apa telas Telas. Oh, kok ya ora kulaan neh. Didangu Halo ibu-ibu. ibu-ibu yang di sana. halo napa meneh Bu Napa, Bu? Oh, meninggalkan Sudah. Sudah. Limbuan wau sampun. Wis sak urung iki jemi. lho lek nangis sak jeneng atiku Anu mawon. Nyuwun napa? Upama diganti lagu sing ala sekarang piye? Oh iya, betul itu, Mas. Sumanding ngono piye? Bisa ora Mas Gilang? Jalan ora Mas Gilang? Kesayangan mawon. Oh, kesayangan heeh, kesayangan. Yuk digarap kesayangan kaya ngapa? Tuk tak mbak terang tak yo. Kesayanganku ya Gilang karo Galing, Gulang-galing. iki sing ndi aku bingung iki wong loro iki rupane padha lho Ya tanah kembir. maksudku jenenge gak ero Ya tanah kembir kok dadi. Gitu angger Ya tanah kembir kok dadi kembar. lah. Kok tiba lan iki maksudnya mboten apa anu nek sing Galang ki cangkeme dipageri. Oh. loro-lorone iki dipageri ketoke Ora ora sih kae. oh ora Nek kae wong setiti kae. Cangkeme dipageri ben ra kena maling. Yo digarap kesayangan. Oh. Neng no. Oke, yo. Mau kan ndek niken ndek Anin. Ibu lungguh.